Lho lak kulino to. Iki ke ora dingklek Mas, iki meja TV. Kok nggo pancikan ae. Iki ki terakhir tes iki barang lho, Bos. Aja percaya gambar karo foto. Iki lho tak ready tak real apa enenge tak tes lho. Lho iki kayu apa to Mas kok kuat men wi? Kayu jati to, Bos. Kayu jati. Iki jenisnya meja TV. Iki tak paketnya, Bos. Piro regane? 5 barang 12 juta. Gek kayu jati kabeh wi. Iya, bek sak omah pokoke. Ya tak sepilne ya barangnya. Siji-siji ya tapi. Yo, iki lho sing pertama ini. Meja kursi makan. Iki satu meja kursine 6 lho, Bos. Iki dawane mejane 100 swidak, ombone 90. Jadi iki lebar ya panjang, standarte kanggo wong 6. Iki sing pertama. Sing kedua meja TV, Bos. Ukurane panjangnya 2 meter, tingginya 90, lebarnya atas 50 full jatian. Ika pintu 4. Ini ukiran ya toh. Iki sing nomor 2, sing nomor 3. Lemari 2 pintu. Lho lek lemari barang ki? Iya, lemari 2 pintu full jati kabeh, Bos. Lho jerone. Nek gak jati aja dibayari kok. Lho. Kayak seri tenan Iki kayune. sasapan, baju lipat, iki nggih gantungan. Ya toh. Iki sing nomor 3. Sing nomor 4, meja rias toilet, Bos. Ada wedak ki. Komplit karo kusine tentune pisan, ya toh. Iki seneng laci, ene pintu. Nah, sing atasnya yo seneng pintu ene sap-sapane. Iki sing barang keempat, sing kelima iki lho, Bos. Meja kursi tamu sudut box jenenge. Wis komplit karo bantal, komplit karo busane, Bos. Ki kursi sing viral to Mas ki? Iya, jenenge kursi box. Empuk meskipun kayu jati, iki yo empuk. Kisorane bener, Bos. Jene papane lho, Bos, kisorane. Yo, kisorane iki. Berarti nek ngubah-ngubah barang menak Mas ki. Iya, jadi wis komplit busa karo bantale. Jadi tak paketnya ya. 5 barang 12 juta. Yang pertama meja kursi makan, meja TV, lemari 2 pintu, toilet karo meja kursi tamu sudut box komplit karo busa bantare, ya toh. Sik to nek sakmene mbiyane iki nggo DP apa ora Mas ki? Karena aku ki rasa kuatir, Bos. Ora usah nggo dhewe ra usum ya. Adol online ki ora usum nggo DP. Gak usah nggo DP 0 DP. Engko kirim alamat lengkap ae karo Sherlock, barang tak kirim teko omah lagi dibayar, ya toh. Misalnya ya, barang sing tak kirim ora sesuai tak sebelne kene. Ora podo, ora usah dibayar nek teko kono. Lah ki ongkire per barang piro to Mas ki? Duh, kok nggo ongkir to? Iki piye? Wis bebas ongkos kirim wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, ya toh, Cilacap, Banyuwangi, Jogja wis gratis ongkir sampai Madura. Iya toh, wis pembayarannya ning omah pokoke. Barang ora sesuai ra kayu jati aja dibayari. WA-ne di bawah bio profil, Bos. Nek pesen tekok-tekok langsung Sujud Mebel Nusantara di bawah bio profil langsung terhubung neng aku diri.